Spesial kanggo pengantin mamanya Mila. Lok atur. Kadang-kadang duwene hilap kabeh manusan duwene perasaan, ana perasaan sing lagi sayang, ana perasaan sing lagi dendam, ana perasaan sing lagi kurang sehat. Kok beli bagus kene kabeh saban wong lanang aki sing dadi korban. Cinta kaya kodolanan, ono atun wadon bledoban. Bolak balik pengen sentikan kino atun dengan le orasi cinta sing sanjane gili ganti calon pengantin nok atun. Kita mabakin malah kenimbang batin nelangsa. Kita mau digilin cinta yoman. Wow, wadon manis pisan omongane. Raka Jamil Priwet. Wow, perlu digawali keretan gini. Yang punya Raka Jamil spesial buat Nok Atun. Terus lagi Riyandi ya, yang punya Permosa. Yang godolanan dasar sirah wadon murahan dolanan BHP. Ingin nanti orang
Mamalura, Mamalura, Mamalura. Wong wadon manis pisan omongane. Mamalura, rogo-rogo. Liyang ka Mamalura, bedes ning nyatane. Cinta Mama Lura jadi korban. Wong wadon eman-eman ning ayune. Siji paling buat Mama Lura, mamaku juga Tok Atun yang punya Taiwan adine pengantin lanang. Terus lagi spesial kanggo bos-bos besar sing berawa dalam. Ya besaban lanang, aki sing dadi korban bujuk rayuan. Mana demen nene saya cinta kaya spesial khusus kanggo Aura. Demenane ora siji sing sanjane gili ganti ngobrol harga diri. Yo kita mah bagen ngalah demi bang batin nalangsa. Kesuwun spesial kanggo yang punya hajat. Wong wadon eman-eman ning ayune blinyang ta pedes ning nyatane. Sampai sun jadi korban. Wow.